karo Bagong sampean. Sampean nyepelekke karo wong cilik dupes sampean dadi ratu, Semar mung dadi lurah desa kaya ngoten nika mang sepelekake. Apa sampean ra ngerti besok lamun to menungso iki ngadhep ana ngarsane Gusti, derajate iki padha, ora ana ratu, ora ana kawula, sing bedake mung amal lan tumindake kuwi tok. Tek banget anggen ngenyek karo wong desa, banget anggen ngenyek karo wong ra duwe. Mbok sampeyan iki kelingan, sampeyan iso dadi ratu yen ra dicoblos para kawula kaya Bagong, ra kelakon sampeyan dadi ratu. Kok palungguhan iki Ndwarawati sing endahe kaya ngene ketekan wujude dagelan kere-kere loro, Petruk karo Bagong. Yen Petruk ngerti karo Ndara, ngerti karo unggah-ungguh, ketitik anggene seba mesti laku dodok banjur sungkem marang ngarsane Narendra. Ning balik sawangan Bagong iki. Apa memper? Ing atase seba nang ngarsane ratu, parandene ngangge kaos buri ditulisi preman saka Bulakrejo. Apa pantes kaya ngono kuwi? Ora ngerti karo tata krama, ora ngerti karo udanegara, ora iso nglarasake karo kahanan. Gom, nun. Bulakrejo iki karepmu piye? Aku duwene ya iki kok. Lho, aja nyalane aku. Kudune iki Baladewa iki kudune gelem introspeksi. Wong aku ya klebu kawula. Mandura mbiyen ya aku, Ndwarawati ya aku, Ngamarta ya aku. Lah kudune ngerti kawulane ngene kaose mung diwolak-walik, kudune lak ya kandha, Gong. Kowe ra duwe kaos to? Nyo tak wene kaos tampanana. Yen ora ya Gong tak wene dhuwit nggih tuku klambi. Kudune lak ngono, malah maido karo Bagong lho. Oh ngono. Ngono kuwi. Wis kareben kowe nek nesune Ratu Mandura, engko musuhe Bagong, Truk. Panjenengane ratu, aku ora peduli. Aku ora nyawang derajat pangkat sawamba Tegal Jembar. Mbah kuwi ratu utawa patih utawa adipati pisan. Yen pancen kok murang tata karo wong cilik, nyepelekke karo wong cilik, engko musuhe Bagong. Ratu Mandura kuwi piyayi kejem, ora wedi. Kagungan senjata nenggala. Aku ora yen wani peperangan karo Ratu Mandura, buncimu modalmu apa? Aku ora duwe bunci, ora duwe modal. Mongko wong perangi lupute menang mesti kalah. Yen ora kalah ya mesti mati. Apa kowe wani mati tenan ana tangane Ratu Mandura? Mati tak ikhlasne, Truk. Dek tembungmu ngono. Ngopo? Mung timbangane urip ya dioyak-oyak kredit Dek. Mati mbok wis. Ya. Ning yen ora tak takoni utawa tak jak guneman kowe meneng dhisik. Ya, siap. Sing dikongkon karo Bapak Semar, seba rene kuwi lak jatine kowe. Aku mung ngetutke karo kowe, terus sing duwe perlu kuwi lak kowe. Ya. Wis sik meneng dhisik. Kawula nuwun sewu. Kanjeng Sinuhun Prabu Ndwarawati amit masang Kalimantabi. Tinebining tulak manu dumawahing tawang tuwang nyuwun pangapunten. Kula Petruk Kantong Bolong ingkang sowan wonten ngarsa paduka, mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwa-tuwa kunjuk sahandhap pepada paduka Sinuhun Prabu Ndwarawati. Ya Petruk, ndak tampa gawe gedhening rasaku. Ora liwat pangestu kumara gage tampanana Kantong Bolong. Nggih, kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Bagong padha becik anggenmu prapta Panakawan Bagong. Nggih Sinuhun Prabu Ndwarawati wilujeng niskala nir ing sambikala. Mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sahandhap pepada paduka sinuwun. Iya ndak tampa gawe bombonging rasa diprayogakne anggonmu lungguh. Matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sibuk. Petruk Kantong Bolong. Padha winantu basuki anggenmu prapta. Kantong Bolong. Inggih. Sinuhun Prabu Mandura awit saking berkah pangestu paduka lampah kula tansah sinampuran ing kamulyan pepayung ing karaharjan. Mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Jengkaka Prabu Mandura. Ya ndak tampa gawe bombonge rasa. Ora liwat pangestu kumara gage tampanana. Nggih kula pundi mugi andadosaken jimat. Dagelan elek Bagong. Dagelan elek Bagong mara gage prayogakna anggonmu lungguh. Wong elek Bagong prayogakna anggonmu lungguh. Dibageke karo ratu paradene kok nyepelekke kaya ngono karepmu piye? Le, sauri le. Disauri bagekke meneng ae ora. Sing bagekke sapa? Prabu Baladewa. Kok sik to? Apa ya pas, apa ya trep ing atase iki ning pasamuan piyai akeh padha lenggah. Lho ngerti to dek lek aku jenengku Bagong kenapa dadak ditambahi dagelan elek Bagong?
Ora usah ditambahi dagelan elek Bagong. Ning apa kudu diumbar kaya ngono kuwi wirange wong liya. Ora bakal tak sauri, Truk. Sinuwun Prabu Mandura. Petruk piye? Semunipun kok Bagong mboten condong ing rasa. Oh, gelo rasane. Dheweke ora trima kuciwa mergo tak arani dagelan elek ki mau. Mestinipun kok kados mekaten. Ya, tak wangsulane. Yen pancen ngono, wong ganteng Bagong. Wong ganteng Bagong mara gawe tampanana pangestuku. Iki saya fitnah neh lek ngene iki. Fitnah jelas iki, Truk. Kok iso ngarani wong ganteng Bagong? Wong anakku lho tak liling malah mati malah. Kok iso ngarani wong ganteng Bagong ini jenenge pelecehan ngono. Dagelan elek Bagong wong ganteng Bagong. Bagong kowe padha becik. Nah, ngene lugase Bagong ngono ae. Nggih, sinuwun Prabu Mandura sowan kula wilujeng Niskala niring Sambikala mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Mandura. Ndak tampa gawe bombonging rasa. Ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Nggih, Mang Deleh mriku kapan-kapan kula jupuke. Dadak ngangge ngono. Wis ben ra apa-apa, Truk. Lek Ratu Ndarawati piyayine pancen wibawa. Ora nyepelekke karo wong cilik. Ratu Mandura senengane celometan ngono kuwi ya kudu didoli celometan ngono kuwi. Kusik mengko dhisik. Petruk sumengko pengawak Bajra sigra kang mawa gita anggenmu prapta. Mokalamunta nuranggindong wigati. Yen pancen ana bab ingkang bakal kababar mara gage matura ingkang kanthi tetila kantong tindakaken dening para ratu lan satriya menika ngantos ripalungguhan samangke niku taksih kangge napa mboten sing ndok karepake kepiye kula nyuwun prisa tembung bawa leksana ora nglincati marang pangandika ing antarane ati, lati lan makarti kudu nyawiji. Lati lan makarti kudu nyawiji niki jaman niki tasik kangge napa mboten? Niki jaman niki tasik kangge napa mboten? Nganti jagat iki kukut tembung kuwi tetep kanggo Petruk. Pancen ratu sing apik, ratu sing becik kuwi kudu netepi tembung bawa leksana ora nglincati sabda kang wis kawedhar. Nah, ngeten nyuwun pangapunten. Yen pancen sampun cetha ngiglo tanpa warna bilih tembung bawa leksana menika tasik dipun agem, ripalungguhan samangke tembana menika tasik dipun agem, ripalungguhan samangke tembunge kasar Petruk nagih janji niku tembunge kasar. Ning mboten kok kula menika nagih janji dumateng Ratu Ndarawati banjur kula menika anyel kula menika sengit kula serik kalian paduka mboten ning niki malah merga saka tresna kula dumateng paduka bekti kula dumateng paduka mila dumateng paduka Koko Prabu Ndarawati menika nuwun sewu lelampahan Sabta Candra ing sampun kepengker 7 sasi setengah ing sampun kepengker paduka kemutan menawa mboten bilih Ndarawati mriki dipun rampit mungsuh, dipun serang mungsuh nenggih Narendra ingkang ajejuluk Prabu Pandu Pragula. Iya Petruk, ingsun isih kemutan para prajurit Senopati Ndarawati ora ana ingkang mangga kulya tanding kelawan Prabu Naga Pragula utawa Pandu Pragula biyen. Masana sing bisa ngrampungi gawe nyirnakake kelawan mungsuh ora ana liya kejaba ya jeneng sira Petruk Kantong Bolong. Nah, nalika semanten paduka lak ngawontenaken sayembara, gitu. Paduka sampun ngawontenaken sayembara ingkang wosing wigati sinten kemawon tanpa nyawang endhek dhuring derajat pangkat sugih miskining brana picis sinten kemawon ing saged ngunduraken utawi merjaya dumateng Prabu Pandu Pergula menika ingkang wenang Anjatu Krami putra Andanu Ndarawati nenggih pun endang Purantaka nuwun sewu Purantawati estu dipun palakramaken kaliyan Rukna Petruk luwih dhisik ingsun mundhut pangaksama dening nganti lepya utawa lali marang janjiku dhewe yektine ingsun ora bakal kabotan malakramakake Purantawati kelawan jeneng sira Kantong Bolong mung ya ngene mestine kuwi lak ya wis pirsa lamun ta Koko Prabu Mandura ripalungguhan iki uga rawuh ana ing negara Ndarawati sing tunggal niat tunggal kiblat kelawan panjenenganmu
nedya ngebon-bon esuk ngudan-udan sore nglamar ya kuwi putra putriku Purantawati bakal dipalakramakake kelawan putra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara Petruk. Rimang lir lena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Hyang utama mangkono Sri Narendra wis nyolon hangrara apa sewu lepat ingkang abdi nyuwun gunge samudra pangaksami kaget raos ing manah kula ing atasipun putra putri Andanu ing Ndarawati kok badhe dipun lamar kalian putra Ngastina nenggipun Lesmana Mandra Kumara. Nyuwun pangapunten pancen kula mboten bondo kula mboten pangkat kula mboten derajat ning menawi ingkang putra putri menawa dipun palakrama kalian lari saruja binangun menika kedah dipun itung kanthi genep dipun saring nganti lembut aja nganti getun keduwung ing tembe wingkingipun. Kula mboten maido nika anake wong sugih nika anake ratu nika isih enom duwe derajat pangkat bandane pirang-pirang ning jenengan lak mboten menggalih bilih nuwun sewu Lesmana Mandra Kumara niku ngibarati banyu sak gelas niku kurang 2 sendok mestinipun menawi paduka badhe ngayomi ingkang putra mboten dipun lilani menawi palakrama kalian Lesmana merga tiyangipun leda-lede ra duwe tanggung jawab. Nadyanto ingkang kepareng rawuh wonten mriki menika ingkang Raka Mandura Prabu Baladewa ning sedaya kedah dipun penggalih aja nganti tuna ing tembe wingkingipun. Tur menawi saestu paduka malakramakaken nenggipun Purantawati kalian Lesmana Mandra Kumara tegesipun jenengan menika selak ing janji ngapusi kalian derajatipun Panakawan nadyanto kula menika kere ning kula menika nggih menungsa sing duwe ati nurani. Pangapunten. Kula dugi wonten mriki menika sampun kula wanek-wanekaken sampun kula tatak-tatakaken yen nganti kula mulih dhateng pecuk-pecukilan mboten pikantuk damel kula wirang kula isin kali tangga Teparuh kula isin kali Bapak Semar. Nyuwun pangapunten menawi dina samangke kok Sinuwun Prabu Ndarawati ngeboti karo Saroja Binangun ngeboti karo Prabu Baladewa nyuwun pangapunten menawi negari Ndarawati kula damel geger ndika ampun duka kalih kula. Kuncing langit lap-lap katon lelete sanging alih paparan kabluwuk hermoyak mayik Rodo montap lir kinetap duka yayah sini epe coco bang mawingo-wingo wangis netra kocak nguntar handir idep nyomangala cakra praupan brabak branang kaya kembang worawari yen kasumeta mrang seketeng murub dahanane Truk apa tutukno lemu jagongan ya Truk aku tak ning warung dhisik ya Truk. Kok ning warung kowe wedi karo Ratu Mandura mesti. Ora. Nguyuh sik terus aku. Ora usah nguyuh dimpet. Neng kene iki kowe karo aku seiya sekata mukti ya wong loro, mati ya wong loro. Nganti kowe ngalih saka kene aja takon dosa, tak ajar dhewe kowe.
Petruk. Dagelan Petruk. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Sinuhun Prabu Mandura. Apa kowe ra nggatekke rembuke Baladewa ning ngarep? Kraton Ndarawati iki papan ingkang wibawa, papan ingkang kinurmat, papan ingkang semuwa. Yen ana dayah utawa ana tamu, kudune yen ora ratu ya brahmana elek. Apa kowe ra ngilo karo githokmu? Kowe mung derajate Panakawan, kowe mung derajate kere, parandene murang tata ninggal tata susila. Wani munggah ning pendopo, tur dasare kowe ngucap sing maneka warna sing babar pisan, ora ana gunane, ora ana paedahe babar pisan. Kowe nagih janji kowe ken rabi karo sing jenenge Purantamati. Kena ndak arani kegeden piak kurang cagak. Wong wuta ngitung lintang, lintang luku sinawat balang kayu, tangeh kenane cepak lupute. Kowe ngawur, kowe nglindur, kowe ngimpi Petruk. Mulai palungguhan iki ra perlu kekakean gunem sing tanpa guna, kowe gage mulya. Kowe baliya. Kowe butuh sangu pira? Apa sak yuta apa 10 yuta? Kowe tak sangoni ning sing baku baliya. Papan iki ora patut kanggo kowe. Kowe minggat lunga kono kowe. Dados dina samangke kula kadhawuhan lunga saking papan mriki. Iya. Sebabipun kowe ra wigati. Mboten penting. Ora wigati kowe. Ora ana gunane Petruk ana ing kene. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Kula menika sowan wonten Ndarawati mboten sowan wonten ing Mandura lho. Nggih. Menawi sowan wonten ing Mandura ndika nundung dumateng Petruk memper merga menika kraton panjenengan. Ning Ndarawati menika kratonipun ingkang rayi nenggih Sinuhun Prabu Ndarawati Sri Bathara Kresna. Yen Prabu Kresna sing perintah Petruk lunga kula kesah. Nek sampean ra iso sampean kalih kula teng mriki niku derajate padha, sampean tamu kula nggih daya, sampean ngombe wedang sak gelas kula ya sak gelas, mung betane sampean nyumbang sak juta kula mung selawe ngoten tok bedane iki. Ing atase padha daya iki nundung niku nalaripun kados pundi. Jenengan paring dawuh bilih Petruk menika mboten wigati kula mboten penting. Pancen ngono. Kedah dipun cek rumiyin penting endi Petruk kalih Baladewa. Lah, ingkang penang nemtokaken senes kula kalian Paduka ning sedaya ing sami pinarak lenggah wonten mriki Petruk karo Baladewa ki penting endi? Nuwun sewu. Tiyang kagungan kersa nanggap wayang sawengi mboten metu Petruk menika mesti padha gelo rasane. Nek lek mboten metu Baladewa mboten masalah. Mboten masalah. Niki dalu niki Baladewa mboten medal, mboten dados menapa. Nek yen nganti Petruk mboten metu, mesti ditakokke kalih piyai kathah. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih napa mboten? Rungokno kupingmu kuwi. Teko kene mangan tok ra nyumbang. Bengak-bengok kaya wong mendem ora. Kowe palungguhan iki ra perlu kakean rembukan sing maneka warna. Cekak cukupe kowe bali yo. Kowe mulya. Purantamati tetep dadi jatuh kramane Lesmana Mandra Kumara. Aku sing ngayomi, aku ingkang bakal ndadaki sapa wae sing bakal ngogreh-ogreh musuhe ya kuwi Ratu Mandura. Yen perlu temonana bapakmu Semar. Semar kae kon ngilo karo gitoke kon mawas diri ing atas mung dapure wong sekeng, dapure kere arep besanan karo Ratu Ndarawati, apa ora bisa menampa arep kanyatan kaya ngene iki. Semar ki wong sekeng kere. Prabapakku kaprangan semangkahan grosro sesumbar Ki Bagong lindhu getar bumi Bagong kumaludho guntur keatok Les, lek wis nyandak Bapak Semar kuwi Mandura. Mandura Prabu Baladewa. Apa Bagong? Ngapunten nggih. Perkara sampean arep ngonek-ngonekke Petruk, monggo yen perlu ngonek-ngonekne Bagong ora masalah. Kula lila ikhlas lahir batin.
ning sampeyan ripalungguhan iki wis murang tata wani nyandak karo jenenge Bapak Semar ngelokke Semar kere Semar wong sekeng. Nyun ngapunten nggih. Semar niku sing ngukir jiwa raga kula. Sampeyan niku ngelek-elek Semar padha karo sampeyan jarak perkara karo Bagong sampeyan. Sampeyan nyepelekke karo wong cilik dupes sampeyan dadi ratu. Semar mung dadi lurah desa kaya ngoten nika mang sepelekake. Apa sampeyan ra ngerti besok lamun menungso iki ngadhep ana ngarsane Gusti, derajate iki padha, ora ana ratu, ora ana kawula. Sing bedake mung amal lan tumindake kuwi tok. Tek banget anggen ngenyek karo wong desa, banget anggen ngenyek karo wong ra duwe. Mbok sampeyan iki kelingan, sampeyan iso dadi ratu yen ra dicoblos para kawula kaya Bagong ra kelakon sampeyan dadi ratu. Ngono nek ngendel-ngendelke. Mbok ngelingi nalika nyalonake dadi ratu Mandura mbiyen, sampeyan teka teng omahe Bagong. Gong, aku sing teka. Mangsa bodho ya, Gong, suarane wong Cepot Rejo kabeh kudu neng nggonku. Kuwi yen Cepot Rejo kene suarane apik aja kuwatir, aku engko dalan ngarepanmu tak aspal sing aluse kaya pipi prawan. Ning kok sampe pripun? Bareng sampean kelakon dadi ratu tenan, sampean lali karo janjine. Mergo pejabat kaya sampean iki apa kuwi hambeke mung telu. Siji janji, loro ngapusi, telu korupsi iki dapure sampean iku. Sampeyan asine wong goblok ning keminter sampeyan. Sampeyan iki wong bodho, ngelokke Semar wong sekeng, Semar kere. Lah sampeyan ra tau maca sejarah, sapa to sejatine Semar? Semar niku dudu menungsa. Lah apa? Kewan. Semar niku dewa ngejawantah, ngerti ta? Sampeyan tau ngerti sejarah Sang Hyang Tunggal apa ora? Tunggal niku anake Sang Hyang Wenang. Dewa cilik sing ning paote lho, wenange lho. Sang Hyang Wenang duwe anak Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Tunggal nurnake anak telu ya kuwi Tejamaya, Ismaya karo Manikmaya. Tejamaya niku Togog, Ismaya niku Bapak Semar, Manikmaya niku Bathara Guru. Dadi Bathara Guru pernahe niku om kula, ngerti sampeyan? Niku om kula, yen bapak pengen dadi ratu wonten kayangan, kelakon ning bapak niku mboten edan kalian jabatan, mboten gumun karo kelungguhan, mung trima dadi lurah kemawon malah tentrem rasane. Sampeyan go ratu, terus sampeyan ra bedah negara apa jenenge Mandura, sampeyan ra babat Mandura, sampeyan mung entuk warisan saka bapake sampeyan nek kemlinti sampeyan. Tek kemlelet. Pun ngaten mawon sakniki. Kula niki adike Petruk, kula nggih duwe tanggung jawab tumrap keselamatane Petruk. Yen sampeyan tetep meto-meto kados mekaten, mboten namung Petruk, ning kula wani kali sampeyan. Kowe wani karo aku nggo dasar apa? Dasar kula bener, becik ketitik ala ketara. Sapa sing bibite ala kene wahyune bakal sirna edan tenan kowe. Yen pancen sumuk nyawamu, bosen ngemut legine kula. Ayo golek papan sing jembar. Metuan jaba tanding ana Baladewa, metuan jaba kowe. Sek metu jaba piye to? Metu jero ae lho. Lah wis disubya-subya ket awan mau wis resepsi, kok iso metu jaba iki piye to? Ya kudu metu jero. Lambemu aja dlawan tekan ndi. Ayo, Petruk apa Bagong sing maju? Tanding ora Ratu Mandura, ora glundung siram. Ayo metu jabah golek papan. Ah, ilang nyawamu tenan. Ayo, Bro. Bagong, non. Kowe tek ra melu metu. Rong pengen metu kok. Ngono ben metu karepe dhewe aja dipeksa. Kae lho Prabu Baladewa kelawan Petruk kantong bolong wis metu. Tututana Bagong. Nggih, mesti kula nututine sakderenge nututi kula nyuwun agunge samudra pangaksami sinuwun awit patrap kula lan Petruk
sowan wonten ing Ndwarawati mriki ngganggu kamardikanipun ing sami lenggah amit kula ninggal ing tata krama nyuwun pangapunten nggih. Iya Bagong ora dadi apa. Ora dadi apa yen ana rembug becike dirembug ana peti mergo lelakon iki dumadi ning prajaku. Nggih nyuwun pangapunten nggih. Tututana dulurmu kantong bolong. Nggih kula tututi. Daya-daya kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing berkah pangestu sinuwun. Kepeksa kula lumengser saking ngarsa paduka. Iya Bagong. Pareng. Iya Bagong. Sampun. Iya kono lunga Bagong. Nggih, pun nggih, tenan lho niki. Iya Bagong. Nyuwun pamit. Iya. Masalahe ngeten lho. Petruk niku lek lunga teng pundi-pundi dijak menti kula terus. Kula jane pun kuwesel kula ne awak kula mboten karu-karuan. Nek lek lunga teng pundi Petruk kula mboten melu dheweke ya ora gelem mangkat. Kula jane niki butuhe Petruk. Kula jane ra melu kudune wong kula mboten enten ganti napa-napa. Ya sing jenenge sedulur kuwi wajibe mbantu binantu. Kuwi ya dulurmu tuwa. Yen kowe pancen disambati kelawan si Petruk ya tindakno kanthi rasa ikhlas. Nggih, ikhlas lahir batin mekaten. Tututana kae Petruk. Nggih. Sampun. Iya Bagong. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih, nyuwun pamit. Iya. Masalahe ngene lho. Petruk niku teng pundi-pundi ra tau nggo dhuwit gumun. Dadi lek jajan mie ayam, tahu kupat, sate, ngoten teng perjalanan sing bayari mesti kula terus. Ngono. Petruk ora tau gablek dhuwit. Niki wau kula entek dhuwit 500 saka pecuk-pecukilan nganti dugi mriki. Petruk ya ora ngijoli babar pisan kok ya. Maton kowe ikhlas lahir batin mesti bakal entuk ijo saka Gusti sing luwih akeh. Nggih, amin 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 amin. Sampun. Iya Bagong. Pareng. Iya Bagong. Nyuwun pamit kula. Kowe tek ngubengi cagak ki ngopo? Kula teng mriki kaya dibingungni lho modele. Rumangsaku kaya wis metu kok mlebune. Dibingungne piye? Kaya kula ngubengi cagak rumangsaku wis teko alun-alune. Pun nggih, pareng nggih, saestu lho iki. Aku pamit kok aja getun. Ora. Pun. Iya. Dadah. Iya. Dalem Ana apa? lah nyeluk aku to sampean. Ora lah nyeluk. Kupingku krungu mak sruwing. Gong Bagong rene kilo dhuwit 200. Oh, njaluk 200. Ora njaluk karo bose mosok ya. Iya. Bah kaya pas 200 lho mun. Kilera wong apal karo lakon mokal. Kok tampa apa ora? Nggih, Kusik. Iki 100 iding karo Petruk. Oh nggih. Aja kok pangan dhewe. Mergo Ngene wis. wong copet arep dihapusi. Pun nggih nyuwun pamit sak pengker kula mugi-mugi kalih saking bebaya paduka Cinten Prabu Ndwarawati. Lewar ngawur. Latinya ngedali wuwus Trusna Surawilaga kaya buta singa ragil kaya buta singa ragil kawula nuwun sewu nggih anak Prabu Mandura. Wanter amiji dhumateng para sata Kurawa kaliyan kula pun patih Harya Sengkuni Cemadong dawuh.
Kados pundi kabul kawusananipun anggenipun nglamar sekaring kedaton Ndarawati nenggih Endang Purantawati. Monggo Kakang Prabu Mandura kula aturi paring dawuh Prabu. Kula pun Kartomarma cumadong dawuh Kakang Prabu Mandura. Paman Patih Harya Sengkuni inggih wonten dawuh nggih. Beda karo panggonta siji kelawan panggawe. Anggen kula njangkaken suku minggah wonten ing Stinggil Binatarata negari Ndarawati. Kula kinten mung kanthi gampil anggen kula badhe amboyongi Purantawati kinarya jatuh kramanipun Lesmana Mandra Kumara. Ning nyatanipun jebul wonten ingkang barung sinang lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus. Dagelan Petruk kaliyan Bagong munggah pendhapa wonten negari Ndarawati. Nagih janjinipun Yayi Kresna nalika negara Ndarawati rumiyin menika dipun serang dening mungsuh Prabu Pandhu Pergula. Sinten ingkang saged ngrampungi damel menika ing badhe kapalakramaken kaliyan Purantawati. Nalika semanten Petruk ing saged ngrampungi gawe. Bantah dredah minggah panca bakah kula kaliyan Panakawan satemah Petruk kula glandang medal saking Stinggil. Ibala ing akeh yen Baladewa tetandhingan karo Panakawan menang ora kondang kalah parandene malah babar wirang. Inggih yen mekaten lajeng keparingipun kados pundi nggih. Mangkrike Pramadya Balasata Kurawa siaga ing diri sawiga ing gati. Petruk kaliyan Bagong kedah dipun rampungi paman. Nun inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh paduka anggir anak Prabu Swatama. Mara gage metu njaba undang tengara budaling wadya. Sisan gawe jeneng sira ingkang minangka pambantak ing laku lan cucuking lampah. Nun inggih prastawa pangandika paduka paman kalilan kula amit madha pasilan. Sang Patih Sigra Hanata baris nyawiji kumolong kampyak umrak kut lampahe pinarung krapyak watang agate kumelarnge bakti sorake gumara. Oh,